Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih melih kalian Ustaz wonten ing pelajaran sinau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawalah. Amma ba'd. Sugeng enjang para siswa ingkang mugi-mugi dirahmati Allah. Alhamdulillah awake dhewe saya diparingi kesempatan dening Gusti Allah kanggo sinau sesarengan wonten ing piwucal basa Jawa. Kala wingi awake dhewe sampun sinau babagan tembung campuran. Nah, sakniki kita bakal sinau babagan nulis paragraf. Semoga disiapke alat tulise lan dicatat piwucal ingkang penting nggih supaya saged disinaoni melih. Carane nulis paragraf. Carane nulis paragraf menika enten langkah-langkahe. Ingkang kepisan nggih menika ndamel pokok pikiran nggih. Yang pertama yaitu membuat pokok pikiran utawa ide pokok. Nah, ide pokok banjur dikembangake dados ukara baku atau kalimat utama. Kalimat utama dikembangake dados paragraf. Ukara baku atau kalimat utama niku ditambahi kalimat-kalimat penjelas atau tambahan nggih supaya dados paragraf. Anak-anakku yang semoga dirahmati Allah, langkah pertama yaitu membuat pokok pikiran atau ide pokok. Kemudian pokok pikiran tersebut dikembangkan menjadi sebuah ukara baku atau kalimat utama. Nah, jika sudah jadi kalimat utamanya, kemudian ditambahi kalimat-kalimat penjelas, beberapa kalimat yang menjelaskan tentang kalimat utama itu tadi, hingga membentuk satu paragraf. Syarate kanggo gawe paragraf atau nulis paragraf nggih menika nganggo tembung baku lan ukara ingkang efektif. Tembung baku nggih menika tembung ingkang dienggo kanthi nganggo kaidah basa nggih. Tembung baku yaitu atau kata baku yaitu kata yang digunakan dengan memperhatikan kaidah bahasa yang baik dan benar nggih, atau kata yang sesuai dengan aturan tata bahasa. Lan ukara efektif atau kalimat efektif yaitu hampir sama dengan tembung baku atau kata baku, yaitu kalimat yang ditulis dengan memperhatikan aturan tata bahasa juga dengan memperhatikan kaidah bahasa. Salah satu contohnya yaitu jika kita membuat kalimat yang efektif, kita harus menghindari pengulangan kata ya. Jadi contoh misalnya kalimat yang kurang efektif ini Ustaz buatkan contoh ya. Ibu belanja ke pasar. Di pasar ibu membeli sayuran. Setelah membeli sayuran, ibu membeli buah-buahan. Yang ibu beli yaitu jeruk, pisang dan semangka. Ibu tidak hanya membeli sayuran dan buah-buahan saja, tapi juga membeli lauk pauk. Lauk pauk yang ibu beli yaitu ayam dan ikan. Setelah semua ibu beli, lalu ibu pulang ke rumah. Ibu sangat bersyukur bisa membeli banyak bahan makanan di pasar. Nah, itu kata ibu banyak banget. Makanya ini kurang efektif. Nah, monggo disimak contone urutane gawe paragraf nggih. Pokok pikiran. Iki contoh. Pokok pikirane nggih menika mangsa ketiga ing Dieng atau musim kemarau di Dieng. Dikembangke dados ukara baku. Ukara bakune menika mangsa ketiga ing Dieng saya adem saka dina biasane. Musim
kemarau di Dieng lebih dingin dari hari biasanya. Ustaz baleni nggih. Pokok pikiran. Nah, contohnya pokok pikiran menika mangsa ketiga ing Dieng atau musim kemarau di Dieng. Banjur ukara bakune mangsa ketiga ing Dieng saya adem saka dina biasane. Musim kemarau di Dieng semakin dingin dari hari biasanya. Nah, sakniki paragrafe. Oke. Mangsa ketiga ing Dieng saya adem saka dina biasane. Suhune ing wayah bengi nganti esuk bisa nganti -3 derajat. Mula embun sing ana ing gegodhongan lan sesuketan padha beku. Embun sing beku kuwi diarani embun es utawa embun upas. Kadadian kuwi kalebu tandha anomali cuaca ekstrim. Nah, Ustaz wacake tegese musim kemarau di Dieng semakin dingin dari hari biasanya. Suhunya di waktu malam sampai pagi bisa sampai -3 derajat. Maka embun yang ada di dedaunan dan rerumputan pada beku. Embun yang beku itu disebut embun es atau embun upas. Kejadian itu termasuk tanda anomali cuaca ekstrim. Saking pokok pikiran mangsa ketiga ing Dieng, banjur mangsa ketiga ing Dieng menika dijelaske ditambahi dados ukara baku. Ukara bakune nggih menika mangsa ketiga ing Dieng saya adem saka dina biasane. Banjur ukara baku menika ditambahi ukara tambahan, ukara penjelas nggih. Tambahi suhune ing wayah bengi nganti esuk nganti -3 derajat lan sak teruse. Makaten carane nulis paragraf nggih. Semoga disimak dibaleni meneh materine wau lan yen sampun paham semoga garapan gladen ingkang wonten ing video nika. Gawe ide pokok lan ukara bakune babagan kedadean alam. Banjur gawe dadi paragraf 5 ukara, wacanan lan rekaman. Buatlah ide pokok dan kalimat utamanya tentang kejadian alam, lalu buatlah menjadi paragraf yang terdiri dari 5 kalimat. Bacalah dan rekamlah. Nah, itu ya tugasnya gladen gawe paragraf ingkang urut saking ide pokok lan ukara bakune. Banjur mangke dikembalaken wonten ing Google Classroom nggih, formate rekaman utawa video nggih. Terus tugasnya yaitu membuat paragraf 5 kalimat ya urut ya lengkap, ditulis juga ide pokoknya dan kalimat utamanya seperti contoh yang Ustaz tuliskan tadi. Kemudian dibaca dan direkam ya, dikumpulkan ke Google Classroom dalam bentuk rekaman video atau audio, terserah mana yang lebih mudah. Nah, jangan lupa disertakan nama lengkap ya, perkenalan, nama siapa, kemudian baru dibaca. Makaten para siswa ingkang mugi-mugi dirahmati Allah, menawi wonten pitakon utawa piucal ingkang dereng jelas, dereng paham, saged dilayangaken wonten ing Telegram Ustaz. Insyaallah Ustaz biyantu jelaske nggih. Lan Ustaz nyuwun pamunten menawi wonten klentu nalika Ustaz paring kawruh babagan nulis paragraf nika. Semoga kita pungkasi kanthi donga kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.